Monggo tindak mriki Nduk Mayang Sari One Day Budaya. Yeko. Yeko. Sugeng dalu. Iya, selamat malam. Wilujeng dalu. Wilujeng Good dalu. night. Waduh, bahasane iso lengkap. Bahasa Indonesia Iya, no. oke, bahasa Jawa ya masuk, bahasa Inggris ya boleh. Masuk. Good night Mayang Sari. Kalau bahasa Cina bagaimana? Ho ayu. Ho ayu ki basa Cinane ki cara Inggris ho ayu, apa kabar? Cina wo aini. Wah, ini itu I love you. I love you too. Kok ngono sing anyar-anyar ya. Iso. Mayang Dalam. malam hari ini sowan ning dalemipun Bapak Kasmiran. Bapak Kasmiran. Nggih. Nggih, kalian Ibu? Ibu Kasmiran. Anu, Ibu Nuranis. Ibu Nuranis. Aku Kowe timbangane nak men. saurunge kok takoni mesti ndak roh aku. Iya. Aku bangga berusaha tak apal nih. Ibu Nuranis dan Bapak Kasmiran. Bapak Kasmiran. Ini acaranya tasyakuran panjenenganipun Pernikahan, nggih. Bapak Kasmiran sampun molokramaken Kang Putri. Nggih. Mbak Melia. Mbak Melia melawan Mas. Waduh, melawan tuh masanya kayak tinju. Ya kan tinjunya suami istri. Iya gitu. iya iya. Dengan Mas Edo. Mas Edo. Mas Edo ki tentara. Ngono. Iya no. Hati lo Mas. Tak kok hati-hati. Omong saomong dipikir dhisik. Lah iya kuwi. Timbang dibedil kokono ya Zalno. Aku lek dibedil kira-kira ora apa-apa. Bedile kok kono aku ning kene kan ndak ketok. Oh, Lek ngono. langsung diparani. Diparani. Dijejek kuwi lah aku wedi. Kalah rasa. Ora Mas Edo ki baik kok. Baik. Mas Edo ki wibawa baik. Oh, sampean ya ora wibawa galak. iki. Aku ya wibawa no. Lah kuwi apa ora ro to? Aku gagah gedhi dhuwur ndek ngene iki. Apane sing ndek? Iso gagah gede dhuwur iso ndek iki piye maksudnya ki Lah iya. Yo, lek kok Jajal dijelasne sing ndek opone. Lah iki lah. Wah, kilo. Cocok ya. Abah kucir ya mene wis ngejak gala-gala. Waduh. Jan. Bah, engko sik lho Bah ya. Heeh, lah nggih. Ya ben rodok piye ngono lho, Bah. Aku mah tak bedhek iki engko kira-kira apa ngono lah kok delok gala-gala. Oh, tiada terkira. Wah, sarep ngono lho, San. Oke. Iya, ini diucapkan dulu ya Nggih, Mas monggo, Mbak Maya. kepada kedua mempelai semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah dan warahmah. Amin. Nggih, pikantuk momongan ingkang soleh lan soleha. Amin ya rabbal alamin. Heeh, wis saiki atur tembang. Atur tembang dulu. Tembangnya Ini napa? tembangnya yang apa? Yang Ya. yang dangdut, yang langgam atau yang pop Dilanggam atau yang nesek ya rock? ndak dilanggam nesek ya ndak apa-apa ya Iya. masuk. Yang sesuai dengan tema ya Mas. Lah kok tema? Temanya Temane apa? pernikahan ya lagune pasti Anoman Obong, Mbah Dukun. Nah, sing paling cocok Mbah Dukun. Nyapa lho kok iso Nyapa lho kok iso bawa kesemok iki? Sesuai karo pernikahan duduk kuwi. Apa? Wah, panggah lagune KUA sing sesuai. Apa? Oh, Berpasangan sing sesuai kuwi. Kuwi kok koyo sing mambu iki. Wingko aja. Heeh. Nggih, monggo Mbak Mayang tembangin napa? Nah, niki matur guging panuwun sepindah malih Abah Kucir atensinipun. Mangke insyaallah dilayani satu persatu. Sabar dulu nggih. Heeh, dipun rantos. Pokoke insyaallah kabeh mangke kebagian sedaya keduman nggih. Injih. Nggih, Ini tadi soalnya apa Mas? Triple S Triple S. audio Triple S kan berarti 3S. 3S. Itu apa kepanjangannya?
S yang pertama. S yang pertama. Saya sangat bangga malam hari ini berada di kediaman Bapak Kasmiran, turut memeriahkan suasana malam hari ini. Luar biasa Mbak iso ya Mas. Pinter, cerdas Pinter. Isa. Mas yo ngene iki tibake yo cerdas. Jojo ngene iki ngono lho. Ngene iki piye Mas? Yo Mas ngene iki yo bajune kembang-kembang ngene kan yo ketok lek ora lanang tenang. Karena aku berbunga-bunga hati dan seluruh jiwa ragaku. S yang kedua. S yang kedua apa? S yang kedua, saya doakan semoga kedua mempelai dapat menjadi keluarga yang sakinah mawadah warohmah. Amin. S yang ketiga. Ora leh es teh lho ya. Saya doakan semoga seminggu lagi Bapak Kasmiran nanggap Wandi Budaya malih. Lah kok seminggu nah acara apa wong wis bar kok e. Ya mbok wong aku pokok pas kosong ngono kok ya. Sok ben enek nang endi kuwi? Nang ndi? Pak Kasmiran sing ngejak. Ampun. Piye to? Ampun. Piye to jane? Yo anu ndang-ndang digasik tembange. Ayo Mas. Sesarengan Wandi Budaya Mayang Sari monggo. Katuraken wilujeng dalu kagem sedaya para tamu undangan. Sesarengan campur sari Wandi Budaya. Lunging mekar lan semi pos pito ing taman sari.
Mas Jale sing senggak momong piye Jale? Aku ndak tek krungu. Wis sing kok goleki sing ndi? Sing MC-ne kaya apa mau? Setul, bangungan moto beling, MC ini koyo maling. Usah. Sik, hop. Nyapuk ngatut-ngatut MC ini kayak maling. Loh, iki ngepas nih mburi-mburine lho Mas. Masalah iki ngene. Apa? MC ini kira kok koyok maling. Kaya apa? MC ini sik tas maling ngono lho. Aja ngono. Kok malah ngaku. Lah kok gedhe usah dimaling-maling nih rumangsane kok. Ancen yo rada mirip. Hah? Sik diengkel. Pancen yo sik tas bar tok aku. Aurane sik katut ya Mas. Heeh. Pripun Bapak? Dawuh. Yes, Anjay, siap. ini bagaimana Mas? Oke, Satu-satu atau satu-satu dua-dua? dulu Oke, Maya. terima kasih ya. Terima kasih matur nuwun katuran pinara malih.